Apa, Mbak? Apa iki? Arak luru apa? Kathok. Kathok. Heeh. Hei. Kowe tuk kathok. Heeh. Kowe tuk kathok. Iki ora lobo. Ya ora nek kowe nggo kathokan ra lobok, rek kathokan kuwi ya ora apa-apa kono nek dienggo. Ora iso ngencengke, ndek kencengke. Ora usah dikencengke kowe wis kena nggo kathokan. Aku lolos tok. Ora. Iso apa ora nek kathok? Kualik. Kualik. Salah, kualik nek gak kathok. Ya kene sik. Kene sing ngene. Salah. Iki salah. Iki sih salah iki dijonjong bolongan siji dadi siji ya. Ora iso mlaku. Wes, tunggake dhewek. Mas sami kathokan lur.